Pasrah kok Pak Naib, kulo pasrah jenengan nikahkan juga kulo lama ten. Lagu diundang dengan lo maka dijawab yo. Goblok. Mokong goblok. Kalau diundang dengan lo, gue ragilum nikah tapi mbok nikah sama aku bu biar. Yang tangganya mau nikah ya. Karpem kuno ya, nikah sama kuno ya. Malah jadi tuh. Bum dia harus nikah karpem kuno ya. Malah wakil ya misalnya. Jadi Naib tuh gimana. Nggak terdiku. Niku anu, niku wali mokong jenenge. Wa qad udaini bintan tazawwaja al-muluki akhraja asyahin wa qad udaini lan nyarutang idza wajaba tatkalane wajib apa qad uden. Kaan jaa kaya olae teko apa ajaluhu titimangsane utang. Wa taubatu lan tobat. Minat zambi saking dosa ida faroto tetkalane pepeko sopo uang biwazni kotala kelawan wazane lafal kotala aita kodama tegesiwis ngelakoni disi sopo uang waani bini Umar lan cinarito saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma ingkunna lana udu sak temene setuhune kita iku lana udu yukti milang-milang kita li Rasulillah la Rasulullah yukti utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil majlis ing dalem majlis iku yaqulun dunga sapa Rasulullah Rabbi duh pangeran kula ighfir kula aturi ngepura panjenengan li dateng kula watub lan kula aturi nrimo tobat panjenengan alaya dateng kula innaka setuhune panjenengan iku anta utawi panjenengan iku at-tawwabu zat kang nrimo tobat al-ghafuru tur kang ngapurna mi'ata marratin kelawan 100 ambalan. Rawahu ngriwayataken hu ing kadis sapa Ahmadu Ahmad wa Turmudzi lan Imam Turmudzi wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud ngaten. Dadi Kanjeng Nabi niku Abdullah bin Umar niku nyekseni Kanjeng Nabi niku lho nae maca Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim niku lho sak lungguhan niku ping 100 Kanjeng Nabi maca napa Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur innaka antat tawwabul ghafur niku ping 100 niku napa niku wau dawuhe Ibnu Umar niku maksude napa kita niku dikongkon ngakeh-ngakehno njaluk sepuro nanggone Gusti Allah. Rabbi firli ya Allah kula njenengan sepunten wa tub alayya kula panjenengan paringi saged tobat innaka antat tawwabul ghafur panjenengan nika zat kang nrimo tobat ngaten. Wal maqalatul hadiyatu wal isruna biasanya piano ini menawi kabur itu pun jalur dan nanti itu bisa ini. Nah, kadang ada bisa ini terakhir jangan masa kita nirno dan apa nih buat nombor ini. Anu ge disucani pekoro peti tahlil no. Itu maksudnya nae urung disucani aja ditahlil no ngeten terus ge. Nggih niku nggih kula dereng panggih niku.